Ayo Dul. Iki mau wis tak kibarke Dul, ngasih menggeh-menggeh. Dasare yo panas. Aku yo iya. Ya apa? Jebul napas ki nek napas tuwa Panas ning Cihat Dul. Ya ora apa-apa. Ora kokean mendino ning. kokean cengkeh barangke menggeh-menggeh. Iya. Iki rak yo reka-rekane pengendange. Ya, iya. Awake dhewe kok ngene iki. Rak yo ngono to, Cok? Ya iya. Ah iya. Karo awake dhewe kan tinimbalan saka Dinas Budaya Kulon Progo, Dul. Ini ora awake dhewe rak yo ora ditimbali ngene iki. Ya. Iya pancen bener. Iya toh. Awake dhewe grup paguyuban kuwi
ora mung nguri-uri ngurip-urip tok. Ning karo dinas diurupke. Iya bener. Sing tegese nek awake dhewe nguri-uri kuwi gawe grup kesenian klasik kaya ngene iki. Le ngurip-urip mergo padha semangate gedhe. Lah sik ngurupake mergo ana dana keistimewaan dienggo mentaske awake dhewe kaya ngene. Teges jumbuh karo apa sing dikersake para pangarsa. Iya. Tes. Iya bener to. Iki Kanca-kanca wis padha siap. rehne wis ta? siaga, Iya. pengrawit siaga, kanca-kanca jongki ya wis siaga. Kaya ora ana sing keri gitu. Ya, iki terus dibawani apa arep dipiye iki? Ya yo Aku manut ora. nganu ben mlayu-mlayu sikit. Ya saiki jarane jongkine dijogetke sike. Ayo kanca-kanca wis siaga ta iki? Yo, yo. Ayo. Yo diwiwiti. Nyuwun tambahi pangestu dumateng para sutresna mugi-mugi samangke anggen kula sami kaos panglipur dumateng para sutresna saged lancar saking purwa madya dumuginipun wusana sugeng amreksane. Woi, lah. Oh. Wah, ya. Woi, ha. Oi, iya. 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 Iki gari tugasmu to. Ya, Dibawani dhisik kaya adate kae. Iya. Iki iso pentul, iso bejer, iso bancak daya, iso Heeh. sabda pala ning awake dhewe nang grup Junjung Derajat iki pokoke pentul bejer. Pentul bejer. Manut grupe dhewe-dhewe. Pentul mergo mentul kuwi lho nggon irunge. Nah, bejer mergo beber nggon iki pipine ngono kuwi. Tak kira mergo njur pesek. Heeh. Terus mripate cilik dadi bejer. Jeber asline kuwi. Ning karanganmu ni jeber ngono ketoke rada saru to. Dadi bejer. Yo ning pisan wae le muni jeber ora sak bolan-balen. Iya, alon-alon to. Yo. Purwakaning atur
Saku ya iso ya Dul. Iso. Iso. Ning ya kuwi karo alon-alon. Iya. Paguyuban jatilan junjung derajat niki Iya, suaramu landung itu. landung tak landung-landung Ngono ya, diapik-apikke pokoke ya. Iya. Iki di streaming lho, to ora baen-baen. iki di streaming Lho, Ya, YouTuber iki lho. muga-muga sing pamriksa langsung nang kene Iya. ya remen penggalihe sing nonton lewat streaming muga-muga ya remen. Nah iya kudu. Muga-muga subscribe-e oke. Heeh, Dul. Nguri urip budaya luhur Tan ana swabawaning walang salisik gegodhongan tan ana obah. Nah, iki mergo krungu suaramu, Dul. apa piye Gegodhongan tan tak ana. kira ki pengendange turu Ayo kuwi mah. beksa rupi ringgit yang Eo ha eo ha mugi dados reman ingkang samya rawuh Ya. Bener. lepat nyuwun pangak Brambang sak sen limo berjuang labuh negara. Ngono kuwi. Gene pinter tenan. Ah sekolah. ora ngono ya Sekolah nggon seni itu. nek ganti brambang sak sen telu Brambang sak sen telu berjuang dimene maju. Lho, ngono ora kuwi. kaya dene junjung derajat wektu dina iki Iya pokoke. atur sugeng ambek sani Ya. Oh. Wes. Oh. Wes. Ya. tansah marapah more
Sinuk maya winaya ing sepi ya ya pantalang kalebu pambuka dewa Tarlan saking leyap luyup pengat yo pindha pesat subuh suping rasa jati Ajar. Iya, kaget ya aku ngasih. Tak kira isi. ora Iya. Diawas-awasi lho, Dul. Ya, nek ngasih ana sing dadi. ya pamane ana sing dadi ora apa-apa kene ora glundung Iya, Dul. Sugeng
naramo para kadang sami salam pambagio mugi sae setiane monggo sami mrek sani kanthi suka lawan jadilan dundung derajat budaya nenggih nami nipo saking Sentolo Kulon Progo minangka budaya ingkang handar beni muga saya ngrah sek sek sahuk sahuk sah sek sahuk ya sambung dong asik jago kloro rame kapiarsi loro panggelian Drekawanan semune
martan abang sulak ipun Asik. martan dandi wis bangun rembulan wis kumlewang nang kulone wong ing Karang Pradesan kowe wetobah den samya kalambut karati tapi Aja. Iya tuh. Angler ya tuh. Angler rasane. angker anggere tak tembake ngene kan anane arep turu karo klelo-klelo bojo. Le jatil barang iki lho. Le joget ki nek angler to dirasak-rasake ngono ki lho. Senine ki ya nang kene iki. Ha iya, Le senine sing adiluhung ki ya le angler kuwi. seni junjung derajat garapane kaya ngene iki. Iya ngono kuwi pokoke iki. Ngono. Beda karo liya-liyane sik. Iya, Pak. Pokoke grupe dhewe kaya ngene iki. Jenengane tradisional ki yo ngene iki. Iki senadyan to kaya ngene iki umure wis punjul 50 tahun lho. Kok iso ngerti? Jaman cilikanku mbiyen wis ana iki. Oh. Aku saiki umurku wis 50 punjul. Oh, ora Ora ngono. berarti wis 50 punjul iki. Ning yo aku gumun nek kowe saiki umur 53 yo iki umur 50. Yo kowe 3 tahun kok ngerti jatilan kok ngene iki lho. Aku ki wis krungu to. Wah, Urung weruh aku wis krungu Ora ana wong do nabuh Yo. gamelan jatilan ngono kuwi. Padake budek, Pak. Aku ki krungu jaman semono aku waktu bayi gitu. tak kira ki kowe ki wiwit gawan bayi nang gua garbane ibumu ki wis jatil ngono lho. Urung sing jatil bapakku karo mbokku ayo arep ngomong. Ada kan. Jatil jur akhirnya dadi aku iki. Ngono kuwi Ya. sejarahe ngono. Ya ora ngono. Mula wis 50 tahun jadilan iki lah ngono. Dadi nganti tekan sakmene tekan dina iki isih lestari. Ya ta. Apik pokoke. Muga-muga ora mung yen ana timbalan saka dinas, awake dhewe sing nglestarekke budaya. Iya to ngono kuwi. Mulakno ditimbali saka dinas iki mergo saking suwene umure jadilan. Iya. Iki jur aku ya to. Iya. Lali omong wae aku mah. Kulana pragamus
gotong royong nyambut gawe makan tarha bangun Bretu Meratawa saindenging tlatah tan wonten kang bebarengan pemerintah budi daya kemajuan ing negari tumuju Wes meh perang saja itu. Sesuwe. Sesuwe. Isih. Oh ya, isih akur berarti. Nek urung gelem perang ra isih akur to. Isih pokoke. Iya. Pokoke Junjung Derajat ngetokke seni jogete. Iya pokoke wah iso lincek-lincek. Pendak bodo mbiyen do ditangkap dol ngene iki. Wah. Ayo nek kahanan biar saiki karang ya wis beda. Nek biyen pendak bodo saiki ora. Biyen do barang ngono kae ya, Dul. Heeh. Ider barang terus ana sing nanggap. Mandek jogetke. Jogetke ngene iki ya jogetane ya, Dul. Ha iya. Oh iya. Aku sing wis ngerti kok. Ya, Aku biyen joget kok ya. kowe kuwi. Ha iya. Oh, mulane kok anggere sak mati kok obah wae sikile. Aku nek kon ora obah ora iso kok. Jarene nek obah medeni bocah nek urip Golek dhewe. Iya. Oleh sak cimpit. Ya. Uri-uri budaya kan kudu nganggo obah ya, Dul ya. Iya. Iya. Ya sikile ya awake, ya nalare. ya nalare. Ya nek nalare iki kepiye lho, Mbah? Tegese nalare kuwi ana sing joget, Ya. ana sing ngubengke jogete. Contone nek kaya kene ya kaya pengendange kuwi. Pengendaki kuwi dianggep penalare to, Ras? Nah, penalarane. Ngono ya, Dul. Iya. Kaya rikala wingi-wingi anggere ana wong arep ngundang sing obah kono ki jenenge nguripke nalar. Ngono kuwi. Oh, tak kira njur nalare iki njur diobah-obahi ngene iki, Dul. Nek ngono kuwi toying. Padake wong toyeng bae aku iki. Ya karang yo ora ngerti ra yo kudu takon to. Ha iya. Yo nek wong ora ngerti ki cek wajibe takon. Kene sing ditakoni ora ngerti, sesuk aku tak golek takon meneh karo sing luwih ngerti. Ngobahke ngene iki ya. Toyeng kabeh. Yo terus kene alon-alon. Aja turu sore kaki iki
iya kidung pandonga. Kuwi mau. Iya. Oh iya. Nalune para winasis biyen. Oh. Aku mengkon kari nembangke. Oh, berarti kowe wis tau didongake to. Nganggo kidung kuwi mau. Oh, anakku lahir didongake para pinspo ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Oh, ya apik berarti. Terus ke Dul. Ana dewa ngangklang jagat jangwe bokor Saking nganglere to. Heeh, ngasih arep perang barang ngasih ra kerasa ya aku. Iya. Woi, la. Woi, isine tuya awas. Sandangka lawan pangkat mantap aji. Yoiku bagaian Wis, hap. Melesa barna remo. Ayo saiki perang adu jago. Iya. Kowe milih sendi? Aku milih Gatotkaca. Ayo Yes, aku tak milih pilihanmu sing ora tok pilih tak pilih. Setejo. Iya. Oh iya, wis. Ayo Tut, maju alon-alon Tut. Yes. Aja ngasih kalah lho Tut, kowe ngasih kalah tak jewer kowe engko. Awas. Ayo Tut. Ayo. Anak setejo, ayo Jo. Ayo pokoknya tak kebuti kanggo selendang. Durung tau krungu muni Gatotkaca kalah iki. Ayo, iya diserapang Tut. Iya. Iya la. Kalah. Iki ki urung kalah. Urung to? Urung. Ayo Aduh, ora. wah, asik. Ayo Tut. Iya, tendang bae ora apa-apa. Tendang dikenake ya, dikenake. Buat sirahe. Kae ki mantek aji. Ya. Oh, ngono wae. Halo. Ayo Gat. Aji Pancasona take. Aku nek ngetokke Aji Narantaka, digrayang wis kobong. Ayo rasa wedi-wedi. Ora temomo. Belah, ngono kuwi lho. Ayo. Lasirai kuang apa? Iya. Segai ayo. Aduh. Wahe malebang taman Ditahan to, Tron. sari